Sugeng enjing pemirsa, kula Clara Bintang Juliansa ngaturaken pawarta paling anyar saking SMA Negeri 1 Tuntang. Mugi tansah pinaringan sehat lan kebahagiaan. Ing dinten iki, sekolah ngadani kegiatan budaya yaiku pakaian adat sing ana ing Indonesia, sing ngangkat tema Gemilang Membangun Semangat Juang Patriot Ibu Kartini. Kegiatan punika dipun paringi sambutan meriah dening para siswa lan guru. Kegiatan punika nglibatake pagelaran fashion show busana adat sing ana ing Indonesia. Lan sing paling utama yaiku adat Jawa. Siswa-siswi saya saged angsal piwulang bab budaya Jawa. Pihak sekolahan ngarepake bilih acara punika saged nambah rasa tresna lan bangga dhateng budaya bangsa. Kegiatan kados niki maringi pengalaman ingkang sae lan nambah kepercayaan diri. Mugi kegiatan kados mekaten saged lestari lan nambah semangat nguri-nguri kebudayaan. Mekaten pawarta dinten punika, kula matur nuwun sampun ndherekaken sugeng enjang lan mugi tansah pinaringan berkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.